Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan Sutrisno tukang cerita. Kawilujengan saha kagagas warasan mugi tansah kajiwa lan kasaliro. Ing kawedangan menika badhe kula waosaken cariyos alaming lelembut kanthi ira-iraan keblasuk ing kuburan. Anggitanipun M. Bachrun BSC. Wilujeng midhangetaken matur nuwun. Nalika langit brang wetan rontong-rontong ardi budal. Ora lali pamit marang bapak lan ibune. Dasar bocah enom sing isih geminjal, dheweke kepingin dolan menyang Purwokerto kanthi numpak sepedah motor Mio taun 2007. Pamite nyang wong tuane, mulia mengko arep liwan dalan pantura. Jalaran kepengin mubeng-mubeng sinambi golek pengalaman. Dadi dalan kang bakale dilewati ya kuwi Sukorejo, Parakan, Wonosobo, Banjarnegara, Purbalingga, Purwokerto, Bobot Sari, Pemalang, Pekalongan, Batang, Weleri, njur menggok ngidul Bali Sukorejo. Sukorejo mono mlebu kutha kawedanan ing tlatah Kabupaten Kendal, mapan ing ereng-erengi Gunung Prau. Dhuwure saka lumahe banyu segara watara 550 meter. Dadi klebu daerah pegunungan. Kebeneran esuk iku langite padang. Ardi anggone sepedah motoran ora banter-banter. Watara tabuh 10. Ardi wis ngancik tlatah Banjarnegara. Mampir sedelo ing Kali Pelus. Saperlu wedangan ing warung karo ngaso sawetara. Kali Pelus mono sawijining desa kang kondang iwak lele. Pancen warga desa kono akeh kang ngingu iwak lele. Nedenge nyeruput kopi, ana wong takon arep menyang endi. Awit yen nitik sepedah montore nganggo plat nomor polisi Kendal. Ateges dudu warga kono. Panjenengan sanes warga mriki nggih. Badhe tindak teng pundi? Inggih. Kula saking Sukorejo, Kendal. Badhe dhateng Purwokerto. Wangsulane Ardi. Kurang luwih 15 menit anggone leren, Ardi nerusake lakune. Bukotejo Purbalingga wis kliwat. Sedelo maneh tekan Sukaraja. Bareng tekan Sukaraja, Ardi mandek saperlu tuku gethuk goreng Sukaraja kang wis kondang. Ninggalake Sukaraja, Ardi ngancik kutha Purwokerto. Sawise markir sepedah motor ing komplek pertokoan Dalan Jenderal Sudirman, dheweke banjur mlaku-mlaku sakatoke. Pancen tujuane menyang Purwokerto ya mung dolan-dolan kanggo ngisi liburan. Kurang luwih jam 1 awan, Ardi nerusake lakune nulusuri dalan Purwokerto Pemalang. Tekan panggonan
kang ana recane pahlawan nasional Jenderal Gatot Subroto ardi leren sawetara karo ngiling-ngilingi patung mau. Sawise tanek oleh nonton reca, ardi mbacutake lakune. Jam 4 sore wis ngancik kutha Pemalang. Sadurunge tumuju papan wisata pesisir Widuri, Ardi sengaja mampir warung sego grumbyang. Masakan khas Pemalang sing kawentar mirasa. Mergo wetenge ngelih, Ardi entek telung piring. Rampung isi weteng, Ardi bablas menyang pesisir Widuri. Karo nyawang kaendahane segoro ing wayah sore, Ardi cemal-cemul ngemploki gethuk goreng Sukaraja. Miturut dongeng rakyat Pemalang, kutha Comal kang dununge ing iring wetane Pemalang biyene kanggo ngaso prajurite Adipati Baureksa nalika arep ngluruk menyang Betawi. Para prajurit mau padha comal camul mangan bontote. Pusana panggonan mau aran Comal. Bareng wis marem nyawang kaendahane pesisir Widuri, Ardi terus mulih menyang Sukorejo. Ora krasa Pekalongan wis kliwat. Semunuga Batang, Subah lan Banyu Putih. Sedelo maneh arep ngancik laladan Alas Roban kang ujaring kondo isih wingit. Dik taun 1970 ono mahasiswa kang numpak bis Sami Jaya jurusan Semarang Bandung. Watoro jam 11 bengi diweruhi jerangkong lagi mlaku ono pinggir ratan. Kabeh penumpange klebu sopir, kondektur lan kernete padha weruh. Dening sopire kabeh penumpang dikongkon ndedonga supaya lakune slamet. Dalan Alas Roban saiki dadi telu. Sisih tengah dalane menggak-menggok watoro 5 kilometeran. Dalan ing sisih kidul isih mentas dibuka. Wondene ing sisih lor dalane njojrok mudhun nganti tekan plelen. Dalan isih lor iki kang paling cedhak kanggo tumuju Kendal. Mula Ardi milih liwat dalan iki. Tekan pertelon Weleri, Ardi menggok nengen ngener Sukorejo. Dalane menggak-menggok tur munggah. Doe saka Weleri 18 kilo. Kira-kira tekan tengah-tengah, yaiku panggonan kang jenenge Muntreng, ono SMS mlebu. Ardi mandek sedelo, saperlu maca SMS. Unine, aku kewengen ono ndadap ayam. Mengko nunu tekan Kali Bogor, Lusi. Ardi rumangsa ora duwe kanca apa kenalan jenenge Lusi. Nanging yo gene wong mau ngerti nomor HP-ne. Muntreng dadap ayam ora pati adoh. Ora nganti 15 menit Ardi wis tekan dadap ayam. Temenan. Ing ngarep warung kang wis tutup, ana regemenge remaja putri nganggo jilbab. Tangane ngawe-awe ngakon Ardi mandek. Embuh kena dayane apa, Ardi anane mung manut. Sawise kenyoseng aku aran Lusi kuwi bonceng, Ardi takon mengko mudhun ngendi.
Lusi mangsuli mudun Kali Bogor cedhak lapangan. Amarga rumangsa ora kenal ing sadawane dalan Ardi ora ngajak caturan. Nanging sawise diboncengi Lusi, wulu kalonge krasa mrinding. Bawane bocah kendel rasa wedi mau dikipatake. Liwat kaca spion, Ardi ngerti yen Lusi isih ngetapel ana boncengan. Bareng lakune meh tekan lapangan, Lusi obo mandek karo kondo yen omahe ing sisih tengen dalan. Ardi ngalonake kendaraane banjur minggok mlebu menyang pelataran omah gedhong magrong-magrong. Sawise Lusi mudun, Ardi dikon mampir dhisik arep digawekake wedang kopi. Ardi ora suwala. Dheweke ngetut Lusi menyang ruang tamu. Swasana ruang tamu kang temboke dicat ijo pupus kanthi rerenggan kang artistik ndadekake Ardi kerasan. Lecedhela Lusi metu karo nyangking baki lan ngladekake wedang kopi lan nyamian gedhang goreng uga nangka. Ardi banjur nyeruput wedange lan ngicipi nyamiane. Bengi-bengi ngopi lan mangan nyamian isih anget, rasane enak tenan. Sajrone ngrungokake Lusi crito ngalor ngidul, Ardi gagas. Kok ana omah gedhe magrong-magrong. Kamangka saben liwat ing panggonan kono, Ardi durung tau weruh omah kang cete ijo. Lamunane Ardi ambiar bareng Lusi kondo. Wong tuaku pancen seneng warna ijo. Kejaba endah, warna ijo uga bisa dadi vitamin tumrap mripat. Mula sesawangan ijo royo-royo kae asri disawang. Senadyan Ardi ora mangsuli, ning batine benerake. Ardi banjur takon, wong tuane lan sedulur-sedulure kok ora ketok. Apa wis padha turu? Lusi ora wangsuli. Mung mantuk ngiyani. Wusanane sadurunge Ardi pamitan, nembung marang Lusi yen arep menyang jeding saperlu nunut pipis. Lusi banjur nuduhake panggonane jeding karo kondo yen sepatune ora usah dicopot. Nanging Ardi rumangsa rikuh. Sepatu lan kaos sikile dicopot terus njujuk menyang jeding. Lagi wae mlebu jeding, lampune makpet mati sak nalika. Ardi ora weruh dalan. Cenunak-cenunuk, grayah-grayah samu barang sing ana ngarepe. Dumadakan Ardi weruh abiyore lintang. Barengi kuwi omah gedhong magrong-magrong mau ilang. Ardi kami weden. Playune nubruk-nubruk ora karuan. Sikile nyandung-nyandung barang atos nanging ora digagas. Bareng wis pulih nalare, Ardi lagi ngerti yen manggon ing tengah kuburan. Playune saya diri katake ngener dalan gedhe Weleri Sukorejo. Kebeneran ana mobil barang liwat. Kanthi ndredeg lan krenggosan, Ardi nyetop mobil mau melu menyang Sukorejo. Karo isih krenggosan, Ardi mulih menyang omahe. Marang bapak ibune, Ardi kondo menawa mentas keblasuk ing tengah kuburan. Bapake banjur takon, sepeda motore ning ngendi? Ardi mangsuli,
ana ing tengah kuburan. Bapake banjur ngejak sawetara tanggane marani motore Ardi. Tenan. Motore isih dijagang ing tengah kuburan. Angel dinalar. Kepriye bisane motor mau mlebu ing tengah kuburan kang akeh wit-witane lan maesane. Sing uga ngiramake nalika glegeken Ardi kok ya mambu gandane nongko. Kamangka nalika lelungan mau Ardi ora mangan nongko kejaba ing omahe Lucy.